guys, jangan-jangan Katrina, boleh Katrina, mau boleh Iwan, Katrina jangan kecapi. Ini bakso ini. Pentol. Pentol lah bakso. Oke, okay. Bakso siso. Ikan, pentol ikan. Ngolek guys, Iwan. Ngolek Iwan. Jadi kita lihat video ini. Oke. Ya. Si Katrina. Katrina sak jempol-jempol. Kita tak pelawo. Sedino. Kita ember. Kita dah. Ini Katrina. Guys, ya guys. Tunggu lanjut. Nganu to, dene meneh. Wis ape iki? Ora ketok aku. Ki ngene ya apa kowe? Kok mung ngono-ngono iki, Nek. Ya apa iki bakso. Pentol nggih, pentol guys. Istri nggih pentol gawe. Bakso. Kapan? Iso. Ini apa? Ini sevier. Oh, apa-apa. Pakai makan-makan guys. Ya aku jangan nyanyi guys. Katrina. Ma, guys terus satu. Terima kasih. Terima kasih. Terima pul. Cuy gue kali. Cuy. Yang Katrina. Oke. Nah, Levin di tapi. Ini Katrina guys. Ma, ini foto. Ya kan pada itu gelar tadi. Tapi tas pasu. Tapi apa salahnya? Bakso, pentol, pentol, ayam, ya, pentol ayam. Ikan. Ikan. Halo guys, saya ke Kelisa nggawe sup. Sup apa? Mengko ya, ditunggu. Goreng, tahu. Tahu, goreng brambang. Iwa ayam, iki bakmi teman-teman. Kok iki teles ya? Goreng tahu guys. Tahu. Gak ada nggak lebih hamper. Di gua ngarep. Aku butuh hamper. Okay. Ya orang oke banget. Guys, tahu ini tak goreng. Iwa, aku sak goreng. Pak Mie. Terima kasih. Happy birthday masak dewe, guys. Iya. Iki Pak Eki wis wong wedok Fiari, sing happy birthday masak dewe, guys. Piye? Piye mana, guys? Iya mana guys? Karena nggak pamer Sally, apa pamer Sally guys? Kedok. Oh alah, ngomong videonya tadi an, pecah banget. Maklum, Felisa. Gawe konten rak diceglake ngomong dhewe kadang di rak sadar kadang-kadang sadar wala maklum guys wis pateni aku nganu nang
kasornes guys, nyangan lah kasornes. Kayak nyangan ini wak pitik. Ini slerti nih, kasih slerti tak umpah. Tak umpah guys, bersih-bersih. Tak umpah karo uyah. Mantap. Kita kasih seledri guys. Enak enak guys, tak kasih ceker. Pentolnya tak kasih kecil-kecil guys, tak kasih kecil-kecil. Mantap guys. Mantap sekali guys. Enak enak teman-teman. Eleng kok aku gitu, aku gula guys. Terus duwe gula. Mbok kok hitunganmu kok ora eneng. Mantap sekali. Gantine nak ula-ula dhewek guys ya. Sopo wae sing omah ya sing ula-ula ya. Wong wedok iku si anak Fiari ya wong wedok, mae lanange Fiari ya bojone. Sing penting iku rukun karo suami istri. Jaga kesehatan. Popo. Ning penting ning omah barengan. Mau lanangku ya kerja, enggak sesuai jagung. Aku nak seneng masak ya, seneng masak guys. Seneng masak guys, masak teman-teman. Cepi. Saya nak sepisan bumbunya nak. Mantap. Pamit wis mateng, kan jangan wak pitik. Cek godok kan saya. Wis mateng, kerek nyambel. Wis. Resik-resik. Adus. Terus nang salon. Yeay, Vanessa wis teko ngeki bunga guys, ngeki kembang, ngeki bunga. Artinya ayam bunga. Ngeki kembang, Vanessa wis ngeki kembang. Karo iki guys, mopo, ora ngerti. Makku sing-sing guys. Isu-isu isi kirimi Vanessa kembang guys. Apik. Guys, birthday cake. Ke planet-planet guys, montor ini asis barang ini. Khusus. Oh lah. Enak. Enak guys. Coklat. Ini coklat cake guys. Sampai di pangan anakku. Mangane spiro lah. Gue ngoreng iki Vespal. Vespal kroket guys, kroket bal. Isi atas. Kok digoreng. Terus dipindir-pindirin ini guys, nice.
Saya ngepris. Tak kawe dhewek, guys. Tak kawe dhewek. Ngerti? Di foto. Plep. Tak kawe dhewek. Api e koyo ngene. Napi rume kepletet. Nang anu. Dikepletet. Nang ice cast kulkas. Masuk, guys. Muka-muka diparingi panjang umur, sego waras, gak enak lahan ponopo, karus aku, dongake tambah rezeki nih, berbakti karo wong tua, suami, iya. Muka-muka diparingi sehat, waras, waafiat, orane alane ponopo. Terima kasih ya Allah, terima kasih dikei panjang umur tekan umur iki 41, guys. Terima kasih. Mangan lah sing dikei wee Om Lifong emak. Kak Om siapa? Oh anake. Ya suwun karo anake sing ngirimi. Ya to, Dik. Nek iki kok. Oh, anak wedok sing ngeki. Suwun ya. Bu jenenge sapa to lali aku? Gadhe ngeki kae barang. Aku yang ngomong. Aku pengen bakmi mak aku lapor aja gawe. Iya. Nek kaya iki, Cok. Mumpet kan barang. Tak pernah tekok. Ini bagian telepon. Sapa sih mau bunuh YouTube ku itu populer. Ya nanti gue. Isi file populer so. Jadi kami yang lain. Yep. Tahu sih. Orangnya itu. Enak awal gitu. Sesuatu ini pun orang tu. Enak tak? Mati. Isi file populer deh. Mati. Jolong nami YouTube. Dulu bapakmu. Enak, terima kasih. Guys, mulai kok saron, guys. Macak, guys. Enak dayo iki. Loh, dayo wis mangan iki. Macak to. Susi, kau tak apa nggak kosanmu? Iya. Nggak punya. Macak to. Ya sudah. Rambutnya jengat ketok iki lho, Mak. Macak to. Hidupannya woi mangan. Lah aku ini nggak nengok Mak kok dayoku wis mangan iki juga dhewek iki sapa sing ngongkon? Sing ngongkon. Kan mbok punya bedhe ngongkon. Wis mangan. Ya sakar mbok susi nyusul. Mangan apa? Polisi termo. Suwontan. Aduh. Suwon. Kok seng-seng. Maca. Man pentol. Haiing. Moi, ayo. Ayo. Siwa ayo. Siwa ayo. Surat. Siwa ayo. Siwa macak kok salon toh. Siwa kok salon macak. Berarti lho. Stop. Siwa macak. Dah bojoku udah mulai pan. Kayak Steven. Jangan sopo kayak Steven. Dah bojoku nanti mak. Boleh landir. Udah mulai. Gue set mau toh. Mau ngilu apa? Nah, iya nak dayo iki. Astagfirullah. Ndak daya barang ra ngerti iki. Pe pe aman deh. Wae to, ora gawe iki. Hah?
Nyang. Halo, Franklin, Franklin. Gua. Wong iki mangan porsi. Mosok to? Ada peli motor di bajure deh, ada peli sambil di sini gitu. Ya kesuwun Om Franklin untuk panganan. Terima kasih ya. Dikirimi karo anake angkat suamiku. Aniku anake angkat bojoku ya. Kirimi mangan ke Om Franklin ya kesuwun. Enggak pasti. Kam yang? Hmm, ya. Suwun. Macak to, wis ora macak kok. Ngomong-ngomong, Ya, Tans, buka ngepanganan. Ya, ada bal-bal. Hai, sayang. Bahkan tak koma sih, wakak dengel strax. Ngepret. Si wakak dengel. Si wakak strax dengel, boy. Strax, as you come, kak. Siwa kat, hang lah, hot. Bye.